sore siler-siler ngademke ati. Ing dina iki aku arep nyritake Sari. Judulipun Lintang Padang sing wis peteng. Cerita tentang rumah yang berbeda dan berjarak jauh, hanya tersentuh dalam jarak doa. Ing sawijining desa cilik pinggir kutha, ana keluarga prasaja sing ngadepi owah-owahan urip. Sawise usaha lan prakaryane ora kaya mbiyen. Omah tuwa sing biyen dadi papan panggonan kabunggahan, saiki mung dadi saksi bisu saka jaman sing alon-alon luntur. Ing omah iki manggon Sari, bocah wadon 17 taun, bebarengan karo bapake, Pak Damar, lan ibune Bu Lastri. Senajan kahanan ora gampang, keluarga kuwi tetep ngundi sabar lan syukur saben dina. Pak Damar lungguh ing kursi lawas ndeleng cahaya srengenge. Assalamualaikum, Sari wangsul. Waalaikumsalam. Piye sekolahe? Alhamdulillah sae, Pak. Bu guru wau ngendika, minggu ngajeng kedah tumbas buku anyar. Nanging yen Bapak dereng saged numbas nih, nggih mboten napa-napa. Bapak jaluk napura ya, Nduk. Saiki bapak durung duwe duit. Yen wis ento rezeki, mesti tak tumbaske. Nggih, Pak. Sakwise Sari mlebu nang omah, Pak Damar mung iso meneng amarga nelongso durung iso nukokno buku Sari. Saka pawon krungu suarane Bu Lastri. Sari, nang maem dhisik, Nduk. Nggih, Bu. Sepurane ya, Nduk. Ibu mung iso masak jangan asem. Lawuhe ya mung gereh. Mboten napa-napa, Bu. Alhamdulillah. Iya, Nduk, alhamdulillah. Bapakmu ki ngendi to? Kok gak ndang mlebu-mlebu? Apa ora butuh mangan? Pak. Bapak. Nalika padha mangan, suasanane sepi, ora ana swara guyon kaya mbiyen. Mung krungu sendok nyenggol piring lan swara angin nyusup saka jendela. Wengi iku, Sari nyedeki bapake sing lungguh meneng ning teras. Pak, Bapak. Panjenengan teng napa to, Pak? Kok ngelamun? Ngerti wae. Bapak menggalinan zaman biyen, Nduk. Nalika kabeh isi rame lan kebak kabugahan. Saiki wis ora kaya mbiyen maneh. Bapak bingung biar pemulihannya sampeyan. Mboten usah dipikir nemen-nemen, Pak. Kula mboten kuliah nggih mboten napa-napa. Pak Damar mung meneng, mripate kaca-kaca kaya nyimpen tangis sing ora gelem metu. Sawijining dina, kabunggahan teka tanpa diundang. Sari pikantuk kabar yen dheweke entuk beasiswa kuliah. Dheweke mlayu saka sekolah nggawa amplop putih sing isine kabar bahagian. Bapak, Ibu, kula pikantuk beasiswa kuliah. Kula saged kuliah mboten bayar setunggal rupiah. Pak Damar langsung ngadeg saka kursine. Sing tenan, Nduk, kowe pancen entuk. Nggih, Pak, kula mboten ngimpi. Menawi niki dalan saking Gusti. Amarga kula sregep sinau. Alhamdulillah, Nduk. Iku berkah saking Gusti. Nggih, Pak, Bu, kula badhe sinau kanthi temen supados saged ngangkat derajat panjenengan. Kula mboten badhe nglilani masa apik punipun ilang. Saderengipun kula saged ngantos pepadang panjenengan. Kowe pancen lintange bapak, Nduk. Senajan lintang biyen wis peteng, saiki bapak isi duwe batal anyar. Yaiku kowe, anakku. Ing wengi iku, lintang-lintang katon padang ing langit peteng. Sari lungguh ing teras ndeleng bapake sing wis iso mesem. Ning jero atine, dhek janji bakal njaga pepadang kuwi supaya ora peteng maneh. Cukup semono cerita sing iso tak sampaiake.
Amanat sing iso dijupuk gawe pelajaran saka cerita Sari yaiku senadyan kamulyan wong tuwa wis sirna, katresnan lan tekad anak kang temen bisa nggawa pepadang anyar tumrap keluargane.